Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan selamat malam, selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar Seni Gudeg Cak Sri Sambung Tusno yang dipimpin oleh Cak Gimantur dari KRIPP Utara Kecamatan Sewelangun Kabupaten Lumajang. Oke. Perlu diketahui bahwasanya malam ini Sri Sambung Tusno kerja bareng dengan Shooting VCD Production dari Selo Lumajang untuk dan didukung penuh dengan audio sound system dari Sonia Karangrejo punya juga dari Lumajang. Sri Sambung Tusno malisih melestarikan seni budaya Jawa Timur mengutamakan dari topeng Madura dari Pulau Madura menampilkan juga diberangkatkan oleh Cak Gimantoro bersama Ning Jumati dari KRIPP Utara Sewelangun. Oke. Okay. Mengawali jumpa kita inilah seni tradisional Jawa Timur yaitu topeng Madura. Satu. Ye. Satu. Ye. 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 Tukaran titik. Ye. Tukaran titik. Ye. Aku tak sasu ke susu. Tak ada yang tak nyosoin. Monsu ke susu maren. Orang empat red tak nyawer maren monsu ke susu. Sehingga pemapan alaku. Mampan dulu sepak temur. Ayo telpon ini. Sampai kalau jolan, mon kalau jolan marina, dia memarin mentak mon kalau jolan. Sekoneng beli temor, semera beli bera, ayo jalan baleni. We'll be right back.
Paring oning de para rabu sekalian, malam angin Sri Sambung Desa mengawali penampilan dari topeng keberdua ampun elasan kisaran Cak Gimantoro sarang ning jumati juga anggota Sri Sambung Desa diatur lagi sarang Bapak Sula bentan teretana sekancaan keluar sekejap Pak Panjenengan pundut gembira sarang Selo Production Lumajang juga didukung penuh oleh audio sound system dari Sonia Karangrejo Lumajang juga. Toreh Yantosa sarang Bajula panjenengane pundut gembira Bapak Sula terutama dan kancana sesarengan thank you.
la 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 la. Generasi penerus Ning Jumati Kali PP. Aing lemale aing anak, aing beto eta kerak, mainkan ale rasa seneng, lamun takok leya kerak ale. Purno Purwo pagelaran tari topeng kembar ingkang sampun dadaken syukur naning penggalih para tamu agung ing dalu menika. Salajengipun sanging Sri Sambung ngrawuhaken sardula Angidri Sasana pagelaran kairing gending Daud Bali tidak. Hayung keluar di kandeng Sambung Tresna menghibur masyarakat. Mobil khusus Bapak Sula, keluarga sekancan. Ayo, onaunan. Kenangan lega, onaunan. Dojo nak, dojo. Korek, kemantanan saya tak ketondu. Pernah magi macan lebih kenang-kenangan. Saringin bareng sepona kening tak apa-apa. Shooting ki pernah magi ada, gini ada. Tambah lagi pun, ngadep kamera dong. Ngadep kamera shooting VCD Production Selo. Lumajang juga didukung penuh audio sound system Sonia Karangrejo juga Lumajang. Ya, yeah. Kemantan Pak gentenan ulanan santel. Nah, jong gentenan jong ini. Ya, yeah, cukup. Yeah. Gentenan. Dilao tidak edit diborak ya. Ya. Nompak dong ya. Ngadep kamera, dengar kamera. Sip. Ya, sip. Cukup. Ada yang gue ini, gue tak apa-apa nih. Ya, ngadep kamera dong. Shooting cara Sonia, selo Lumajang. Ya.
Cukup. Ya. Ya, sip. Tenanan, Mbah. Ada ngali, ada ngali. Ngadep kamera. Cukup. Nah, sip. Ada boleh. Cukup. Cukup. Sip. Ya. Yeah. Sip. Ajo mong. Lagar cukup nak. Lebuhkan dengan sambung terus. Jalan. Sila. Ya. Yeah. Oh. Ibaringen kanugrahan. Matur seon sareng bawa tuan rumah yang bijaksana. Mudah-mudahan berlebihan rezekinya. Ya. Yeah. Cilanjo. Ya. Yeah. Lalu meniko, salah jengipun sanging Sri Sambung Tresno mundur atraksi sanging Jawi Wetan Kito Bali, liak-liak, kering gening daya perana, tindai. Om Swastiastu, Om Swastiastu, mangas memuji menggusti kang murbin dumadi, mugo-mugo lestari ing bengi iki. Jil saka wetan madangi jagating Sri Sambung Tresno ya uga madangi jagating Bapak Sel sila sak rencangan mugi-mugi sasampun ngrawuhaken Sri Sambung Tresno dipun tebakaken belai dipun celakaken rejeki pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala ngantos jamin kamah amin Allahumma amin. Para bapak ibu sekalian ing dalu menika Sri Sambung Tresno mundhut carita Degyakala Indrajala dados Nalendra lajeng sinten to ingkang kembar pusaran adil ing Gatot Sambung Tresno panjil maning Sang Garuda Wisnu maranata saking para prajurit kairing gending Sekar Lima tindai. Ayo prajurit kini padha kumpul ana ing Gatot Sambung Tresno. Monggo-monggo sing ngono. Monggo-monggo kula dalem. Yo, ayo berjit. Yo.
Sambung desa dereng dangu anggenipun pranata sagung para prajurit kesarung praptanipun Dedya Kala Indrajala Joko Walikta yen kinandra kadya biak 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 bojleng bojleng iblis lanat padha cek-cekat amin pasang tali mantapi sinuhun sapa kowe kula pun Dedya Kala Indrajala saking pucang anom kula Joko Walikta sedya momo nggih sinuhun tebih saking pucang anom tumedhak dhateng kedhaton sambung desa namung kula pengin ngaturaken dharma bekila dan paduka miras pantes ngaturaken dhateng paduka sinuhun yo yen kowe ngono tak tontonen sang dewatan kaya apa tandange Indrajala Jawa kita ayo di Dedya Joko Wale kita kelihatane waspada ngati-ati sing kabar ae yo ati-ati le sik durung mari waspada ngati-ati. Yeah. Ha-o. Ha-e. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Hem. Ya ya ya. He-o. Ha-e. He-o. Ha-o. Ha-e. Ha-e. Ya ya ya. Rodok loro le. Yo ya, yo ya, yo ya, yo ya. Yo. Eh. Eh. Yo. Yeah.
gede banget sih. Sepiolan karena apa sih sejati ini? Isi un tebih saking negari pucang anom teman datang ke daton sabung dan namung lo nebih akan duko yang kata datang mau duko ya apa? Naliko semantan negari kulau menikok yang pagebluk mayangkoro mulai jawoto nganti kulau menikok sabun swito kanti wenenen dilundrungi pun kedah waliyo jati teman wali Wailoyo menawi sampun kacondoan pusaka jangkung parikesit wonten ing kedaton sambung dro ya kaya ngono dereng pikantuk wangsulan saking sambung dro sarup prapanipun baju barat prajurit saking roro kembang sore yen kinondro kan dereng parboyo cintai amen amen semen amen ya kene sapa-sapa ge sapa ya Durga. Oh, sediamu apa, Cendrawasih? Sinuwun. Pikantuk utusan saking Gusti kula Sang Betari Durga. Kapureh ampel pusaka jangkung parekesit. Kangge winisuda wonten ing Roro Kembang Sore. Oh, Cendrawasih, mentas wae ana kawula saka Pucang Sewu. Wujuding Gedhe Kala Indrajala lan Joko Wale Kita. Uga bakal ngambil pusaka jangkung parikesit. Lamun wong loro tentara mung bisa ngladeni ingsun. Lajeng pripun, Sun? Ngene. Kanggo sarat-sarana sira bakal tak du tanding yuda. Lamun kowe bisa nandingi prajurit saka Pucang Sewu, kowe bakal ndak weni gaman saka sambung dresa wujuding jangkung parikesit. Ngono nggih, sinuwun ngajeng dawuh. Eh, Beliau putih, dawuh tinimbalan sinuwun. Tindakno lakumu. Tandingana Dedya Indrajala lan Joko Wali Kita. Yen kowe menang boyong pusaka jangkung parikesit saka astane sinun Prabu Sambung Desa ya. Nuwun nggih ngisor dawuh. Indrajala Joko Wali Kita, aku mungsuhmu sing bakal kalang-alangi aja mbok jaluk. Jangkung wargi, yo, yen wani gue wajul, gani ganti tak tandingane. Ayo, mati dini aku, yo, yo, ngadek kok. Mas Pop, dong hati-hati. Jangan keluar gitu, ih, ngasak tau. Kaya sikatan nyambar walang tendane sang liwes putih kendang rono babaratan kalah jurite loh rumah sekalah tuh rumah sekalah nih gato hei Joko Wakito ojo girang kemuyu gue iso ngalahnya seduluku sopo gue aku ayam jago yen wani munggau belapar kawan tak tandingane kaya ngopo kasekanmu yo gih lo terasakan Gusti dengan bersani mawon. Yo, teh hati-hati teh. Kaya-kaya wis. Eh, wis tak ketu. Yo. Yo. Ya. Asu, do do. Nah, yo. Eh. Yeah.
kaya banteng ketaton tundane sangat jauh mungkin gak ada barang kalah jurite yo itu masih kalah tuh namanya oh minggat tau dengan ini ojo disir hei Indro Joro ngawal kita sopo gue aku prajurit andel dalam kedaton ing Roro Kembang Sore prajurite sang Betari Durga Cindrawasih maju baran wis membo-membo saka Cindrawasih yo waspada ngati-ati teh nggih isa kedawuh ayo maju legane ati Cindrawasih ojo dilangkap-langkap pangkat capu tanding yoso iki lho ibarate pacul coplok tanding tanding ngono prajurit pucak sewu yo tenang apa kasek tane ojo mung siji kerubutan kaya batang sayuto oh mati dening aku kowe yo peleduk ngapa-ngapa tundane tandinge Sang Cindrawasih lawan Indro Jolo Joko Walkito takanipun sanging prajurit Roro Kembang Sore kula kota jangan yo Indro Jolo Jolowento ing dina iki sira wis menang dadi juritmu mula bukane yen nampani gaman dangung parisistit besok ana dina respati manis anggoro kasih kanggo duwekmu yo nggih sik dawuh ning kudu disekeni lan prajurit dang-dang sambung tresna mekaten sinuwun ngestekan dawuh yo Candrane sang dandang prajurit kadya impen-impenan tindai yo yo duk dayang-dayang sambung dira sing miwiti suarane ning Sutriyani senior sabang desa bukan mik sing abang audio sound system Yeah.
Gedeng gumpalan pasisan ijo. Yo sanggup tresno. Sado. Halo. Le! Bedengala bule
aku toja alek ta alek napa ke eka pocang alek eka adaok yang tas bibule pengajakku lamun dikasenep mandir jak sampe burung ale apa cukup kejungan dule salah lepet sabaran